genti tak aku sing review genti. Mosok bae terus. Sarapan mbek sego ampek zaman biyen. Saiki wis rada punah ning daerah Pare. Mari makan. Mbah jenengan anu lak mboten. Di restoran mana ini? Dengan Agung. Resmi Mbah Siram andalane. Mbah Siram. Nah, tenang. Andalane Mbah Siram. Golek gratisan. Aja dibaleni. Aja dipaling dipindo. Los. Mbah Sumber nyanyi. Keseluruhan. Mantap. Bisa. Kuliner desa. Rasa bintang 5. Istimewa. Ini tuh langka loh, Mbak. Pokak ini ya. Ya enggak nemu. Nah, ya. Kecuali pasar Indo. Pasar induk ngomong. Pasar dulu langgang. Bukan. Lu gini ngalah saja, Mas. Kalau ini sambung dah, di sambung terong dah, di terong. Ndi. Dan dengan yang ini pun gitu, Mas. Kencong, Oh, airan kencok. lahiran kencong, perapatan sebesar itu. Lor sawah, pas Perapatannya ku gitu. masjid gede. Nggih. Pelajaran dulu. Nah, los ngedul. Oh, Nggih, perapatan pertama ngilen. enten perjalanan. Lurus lor Nggih. sawah. Oh, lore sawah pas. Sawah pas. Kilen margi, eta Eta margi. margi. Lho, sing sakniki enten warung niku berarti. Ya, nggih kene nyadi. Nah, kula ben dinten lewat mriku. Nggih nyadi ini. Ini anaknya biasa kan kencong kan. Pokoknya nggak sana tuh. Ini ki. PP ini apa? Ini baik. Oh, Lulusan corona. Lulusan dewi nih. Lulusnya anu dibantu corona. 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 Niki masih ana corona niki 6 meter. Mantai. Tamu wis pangawas. Iya. Wis kan mriki kalian sing sutri napa piye, Mbak? Ya, Mbak. Mana kan ceritane ngerti. Terus urusan belum, medal. Terus ora. Sampeyan golek sapa? Niku aja ngrilis cake si bolang. Udan terus wajah jagongan temen. Lah sampeyan wis pedhot ta ngono. Diturung. Sadar-sadar. Lah sampeyan ya tau delok pokong anu gara-gara bolang. Sampeyan paham mbak aku gak? Boten. Loh. Lah sampeyan delok wis delok bolang ya paham mbak aku ya pedhot ngono. Terus akhirnya kok duduhne. Iya, iya. Aku ya malah perang mesti bolang. Gitu. Wis ngene engko ngenteni udah terang. Engko tak duduhi nang ngene jejake sekolah apa. Akhirnya nggih pikir tali. Iya, iya. Ono terus akhirnya rene nah. Nah, aku rene Mbah Ben. Ben lo ngejak bolang nang alah pas enek jamur iku. Iya, iya. Tak kirim video puisi. Nah, terus akhirnya baca nang alas itu. Dinane arep rene nek pas aku berkesi arep nginep karo bodone ya. Iya. Berkesi sampe sebelene urung rene nek. Delok nang kali buah nang semua. Ah. Nontonnya sing daya sing gruwegene napa kaya to, Mas? Nggih niki paling. Alah ngerti nang los lho, Pak. Los lho, 6 lho, los tarik 6. Iki nggih gruwegene ya kula jane nggih wegah lah. Ya ini nggih. Santai. Wah, ini gruwegene niki. Kula jane ya wegah. Nah, wis kadung bolo ya, mosok arep dicorek Ojo ditinggal. dicorek teko daftar bolo. Ya gak boleh. Lah pemeran si bolang niku.
arep ngono di sekolah. Jadi kamu iso rene. Sekolah bang iso. Ngandap ya, Mbak. Enggak, kelas 6. Lah niki ceritane ngeten. Kok saged jenengan niku moro-moro didadekno salah satu pemeran Cibulang. Cibulang niku ceritane pripun? Gue mulai pengarit kelas 10. Terus aku ngeriku malah diparani. Parani nih. Faisal. King TV niku. Nggih, kan pun anu, larane pun tampil. Tampil. Jane niku sing diperani niku mbae ngarep niku. Mbae niku ternyata numpak sepeda nek ketemu saged, nek pelayan nek ketemu saged. Saya kalau ngeriku diparani Faisal. Kalau ulang. Terus akhirnya buat aja yang saya dengan saged tak. Kan ulang. Karena ngeten tapi jangan mati kan. Wah, kata Bang. Kon buat kata itu. Kita dulu. Ini kita lagi. Ini langsung. Tapi bukan sebagai itu kan langsung. Tapi kalau perang yang gitu ya langsung. Perang. Ayo. Ini bola. Pemeran utamanya. Ayo. Nah, sini nang. Hah? Sini Kak Bagul. Iya. Iya. Diterapan dulu ya. Gini. Sini lho. Nah, kelas pinten Kak Bagul?